A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Man lam yuqbil 'ala Allah bimulatofatil ihsan kita ilaihi bisalasilil imtihan. Man utawi sopo-sopo wonge iku lam yukbil lam ora madhep iku lam yukbil lamun ora madhep sopo man alallahi ing atase Allah bimulatofatil ihsan kelawan oleh ngalusining Allah rupa piro-piro kebagusan kita mokoden tuntun sopeman ilahi maring Allah bisalah sidil imtihan kelawan piro-piro coba kang koyo ranti. Bisalah sidil imtihan kelawan ranti ning piro-piro coba. Man utawi sapa wonge iku lam yukbil lamun ora madhep sapa man kanthi ngabukti kanthi ibadah, kanthi taat lan nurut alallahi ing atase Allah bimulatofatil ihsan kelawan kebagusannya Allah kang lembut-lembut kita mokotin tuntun sopeman ilahi maring Allah bisalasi bil imtihan kelawan ranti-ranti ning coba. An-nufus utawi piro-piro nafsu al-karimatu kang mulya iku bilu madhep apa nafsu Allah bimulatofati ihsani sebab oleh bagusening Allah kang lembut-lembut wa muwalati fadlihi lan sebab nuli-nuli anugerah Allah wa amtinaihi lan peparinge Allah. Barang siapa yang tidak mau madhep marang Allah dengan pengabdian, dengan ibadah, dengan nurut, dengan manut, dengan menjalani apa-apa yang diinginkan Allah dan menjauhi serta meninggalkan apa-apa yang membuat Allah murka, sebab kebaikan-kebaikannya Allah yang lembut sudah dibaikin oleh Allah, kok yura berangkat-berangkat ngabdi marang Allah. Mula orang itu arpe dituntun marang Allah dengan rantai-rantai cobaan, diseret, dilebok nih nuju marang Allah dengan rantai-rantai cobaan. Nafsu kang mulya itu madhep marang Allah sebab kebaikan-kebaikannya Allah yang lembut. Namanya nafsu ada yang karimah, ada yang laimah, ada yang mulya, ada yang winodo. Nafsu yang mulya sebab lembut-lembut kebaikannya Allah
dia madhep nuju marang Allah dengan nurut manut taat lan ngabdi. Lan sebab anugerah-anugrahi Allah kang nuli-nuli, jadi berkali-kali diberi anugerah, maka nafsu yang karimah ini nurut manut taat lan ngabdi nuju marang Allah. Wan nufusul laima utawi nafsu kang winodo iku latang kodu ora manut apa nufus illa silil imtihan kejaba kelawan ranti-rantine cobaan wa wuku ilmasoibi lan tumibaning musibah fil amwal wal abdan ing dalam bondo lan awak. Nafsu kuwi kaya cah cilik sing winodo kuwi gak gampang-gampang manut, kejaba diseret nganggo rantai. Rupane terjadinya musibah. Ayo bali adus kek ngaji, panggah dolanan klereng wae. Itulah anak kecil. Anak kecil sing winodo lek ra diseret-seret bapake ayo bali adus kek ngaji, kuwi ora gampang-gampang manut. Mergo winodo bocah cilike. Lek bocah cilike sing karimah sing mulya manut tok. Mergo rumangsa dipiki karo wong tuane. Selalu diwehi anugerah, selalu diwehi peparing, selalu diberi kebaikan-kebaikan, nurut. Jadi lek mulai sekolah ora usah dolan, adu salat, terus belajar ngaji, manut. Mergo merasa ayahnya baik, ayahnya selalu memberikan anugerah dan peparing. Itulah cah cilik yang baik. Nafsu itu cah cilik yang baik, nurut manut bekti marang Allah, sebab Allah baik, sebab Allah sering memberikan anugerah. Tapi nafsu sing winodo lek ora diwehi musibah bondo lan awake ra gampang-gampang manut. Jadi ra gampang-gampang manut. Lewis tandurane digawe jeblok, lewis sapine digawe loro-loro mati, baru nuju marang Allah. Gusti kula niki kedah pripun Gusti? Bali awakmu. Inggih Gusti. Selama ini sibuk karo sapi, ora gelem bali nuju marang aku ngabdi lan bekti. Begitu tawake ngene baru moro. Kowe iki jan kawula sing ora apik. Wal qaudu utawi nuntun bisalasili kelawan piro-piro ranti iku isti'aratun hasanah. Kalam isti'arah kang bagus. Jadi tetembungan yang baik, tetembungan pinjaman yang baik itu dengan kata-kata dituntun dengan rantai. Qala dawu sapa Sayyidi Abu Madyan radhiyallahu anhu, dawe sunnatullah utawi pengadataning Allah azza wa jalla iku istid'aul ibad, ajak-ajak kawula li ibadati maring nyembah ing Allah bisaatil arzak kelawan jembaring rizki-rizki. Sudah menjadi pengadataning Allah untuk mengajak hamba-hambanya ngabdi, bekti, manut, nurut terhadap Allah dengan dijembarkan rizki-rizkinya. Jadi supaya hamba-hambaku ki nurut manut ngabdi marang aku, taat marang aku, sudah menjadi tradisi dan kebiasaannya Allah. Rezekinya digawe gampang,
supaya hamba-hambane Allah kuwi padha manut, padha taat. Wadawa mil muafati lan langgengi waras, digawe awake waras terus, keluargane sehat terus, liyarji'u ilahi binikmatih, supaya padha bali sapa ibad ilahi maring Allah binikmati kelawan nikmati Allah, agar mereka itu kembali kepada Allah dengan nikmat-nikmat Allah. Matur suwun Gusti. Nah, namanya kamu kembali ke saya dengan mengucapkan matur suwun terhadap kowe digawe pena, awak lan keluargamu sehat kabeh, ekonomimu bagus. Itu memang tujuannya kamu supaya kembali kepada Allah. Jadi matur suwun Gusti, kula tiap hari rajin maca Quran, tadabbur, ngiling-ngiling kebaikan panjenengan. Memang itu. Kamu saya buat pena uripmu, awakmu lan keluargamu sehat kabeh, kowe ben malah ngabdi marang aku. Fa illam yaf'alu moko lamun ora agawi sapa ibad, ibadalahum mongko nyoba sapa Allah ing ibad bisarra'i waddarra'i kelawan bunga-bunga lacut, waddarra'i lan kelawan kemelaratan. Kalau ndak mau begitu, ndak mau tambah sregep ibadah marang Allah, tambah sregep zikir, maca Quran, salat malam, terus istighfar marang Allah, ndak tambah begitu. Ndak mau melakukan hal-hal seperti itu. Wong wis digawe penak rezekine, awake digawe sehat waras, tanduran-tandurane bagus, apa-apane digawe gampang karo Allah. Kok ndak ada terima kasihnya? Rupane tambah sregep ibadah, ndak. Mula dicoba karo Allah dengan bunga-bunga lacut lan dengan kemelaratan. Jadi dibikin malah bunga, titik-titik cangkruk, jalan-jalan, ngebosi konco-koncone, mergo rumangsa digawe penak dunyane. Ngebosi konco-koncone, makin jauh kepada Allah. Ini memang dibuat oleh Allah. La'allahum yarji'un, supaya mereka iku yarji'una bali marang Allah. Kamu dibuat menderita agar kamu kembali kepada Allah. Jadi ekonominya bagus, tapi loro-loronen, nah, ben bali marang Allah. Lianna muradahu azza wa jalla krono, teman satune kang den karepe Allah azza wa jalla iku rujuul abdi bali ning kawula ilahi maring Allah ta'an au karhan manut utawa kasereng. Jadi memang keinginannya Allah supaya hamba-hamba itu kembali kepada Allah, baik dengan nurut ataupun kepaksa. Man lam yaskur an-ni'am faqad ta'arrada li zawaliha wa man sakaroha faqad qayyadaha bi qoliha. Man utawi sapa-sapa wonge iku lam yaskur lamun ora nyukuri sapa man an-ni'am ing pira-pira nikmate Allah, faqad ta'arrada moko temen-temen madhep sapa man, faqad ta'arrada moko temen-temen madhep sapa man li zawaliha maring ilange nikmat. Wa man lan utawi sapane wong iku sakaroha lamun nyukuri sapa man ing nikmat, faqad qayyadaha moko temen-temen naleni sapa man ing nikmat, ditaleni bi iqaliha kelawan piro-piro taline nikmat. Barang siapa yang tidak mensyukuri nikmat-nikmatnya Allah yang telah diberikan kepadanya, maka ia benar-benar telah madhep berangkat siap berjalan untuk menghilangkan nikmat. Mau kemana Kang Fulan?
saya siap mau berjalan kemana? Menghilangkan nikmat. Ya caranya tidak mensyukuri. Tidak mensyukuri itu secara tidak langsung kamu itu sedang maju jalan untuk menghilangkan nikmat. Dan barang siapa yang menyukuri nikmat, mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang telah diberikan, maka ia benar-benar telah nyerimpung nikmat dengan serimpung-serimpungnya. Nikmat, kamu jangan pergi lagi ya. Ya ikat aku supaya enggak pergi. Ya tak bondo kowe ben gak lunga. Apa bondomu? Bersyukur. Bondoku adalah bersyukur. Saya mengikat kamu supaya kamu tidak pergi lagi, wahai nikmat. Kamu ikat apa aku? Kamu saya ikat dengan bersyukur. Dengan bersyukur, maka nikmat itu tidak akan pergi. Syukrun ni'am utawi nyukuri nikmat, iku mujibun perkara kang majibke li bako ya maring tetepi nikmat wa ziyadati lan tambah minha saking nikmat. Mensyukuri nikmat itu mengharuskan tetapnya nikmat dan tambahnya nikmat. Jadi lek kowe pengen nikmati tetep ndak hilang bahkan tambah, syukurilah nikmat itu. Matur suwun yo Kang Bulan, matur suwun yo Pak Bulan. Dengan bahasa yang betul-betul tulus, membuat Pak Bulan itu betul-betul terketuk hatinya. Lain hari kok diwene. Kenapa kok begitu? Mergo Pak Bulan mbok syukuri ku lho iso terketuk. Kamu benar-benar Bulan yang baik. Diwehi apa-apa ki sarwa nglegake. Mula aku ora kapok-kapok ngweki awakmu. Kok ngoten ya Pak Bulan? Iya, mergo kowe betul-betul membuat aku ridho. Nah, engko lek perlu kowe tak tukoni mobil. Saking rumangsa marem disyukuri kanthi tulus, begitulah Allah. Kalau Allah nikmat-nikmatin mbok syukuri dengan tulus, membuat Allah ridho, maka nikmat itu tidak dicabut oleh Allah, bahkan ditambah-tambahi. Wa kufron wa utawi ngufuri nikmat, wa adamu sukriyalan ora anane nyukuri nikmat, iku mujibun majibke li zawali hamaring ilangi nikmat, wang fisoli halan kapisai nikmat. Mengkufuri nikmat, tidak mensyukuri nikmat, itu mengharuskan hilangnya nikmat dan pisahnya nikmat. Qala Allah Ta'ala, la in sakartum la azidannakum. Demi lamun nyukuri sira kabeh ing nikmat-nikmat Allah kang wis den wehki maring sira kabeh, la azidannakum moko yektine bakal nambahi temenan sapa ingsun ing sira kabeh. Wa qala Allah Ta'ala lan dawuh sapa Allah, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nah iki dirungokne para umat Rasulullah. La yughayyiru ma biqaumin ki aja mbok arteni kalian tetap miskin kalau kalian tidak merubah kemiskinan kalian. Kalian nasib kalian akan seperti itu terus selama kalian tidak merubah nasib kalian. Bukan begitu artinya ayat ini. Ayat ini artinya teman sedune Allah iku la yughayyiru orang nguwai sapa Allah ma ing kenikmatan Allah yang telah diberikan. Biqaumin kang tetap ing dalam kaum hatta yughayyiru sainggo mereka sing nguwai ma ing barang-barang yang pusim kelawan awak dene mereka.
Mereka lah yang merubah kenikmatan-kenikmatan Allah yang telah diberikan. Dirubah dengan apa? Tidak mau bersyukur. Gara-gara tidak mau bersyukur berarti ngerubah nikmat itu. Nikmat Allah yang dilimpahkan kepada kaum yang asalnya penak, nandurgai penak, ekonomi ini penak, keluarga ini pada sehat kabeh. Malah dirubah kenikmatan itu dengan cara ora bodoh taat marang Allah, ora bodoh syukur. Ai idza ghayyaru, tegese tetkalane ngowahi sapa kaum ing barang biang fusim kelawan awak dhewe kaum minat taati nyatane ketaatan. Ai idza ghayyaru tegese tatkalane ngowahi sapa kaum ing barang biang fusim kelawan awak dhewe kaum minat taati nyatane ketaatan wa ya utawi taatiku syukrun ni'am nyukuri nikmat ghayyarullah. Ketika mereka telah merubah ketaatan dengan diri mereka, merubah ketaatan jadi malah nggak enek taati, bodoh bangkang, bodoh ngedoh marang Allah, ndak taat. Tadinya bagus-bagus taat, mergo dilimpahke kenikmatan oleh Allah, lupa yang tadinya sergap jamaah, sergap sholat, mergo tandurane sing bis-bisen miskin kabeh, begitu diwehi nikmat lah kok malah bubrah. Itu namanya merubah kenikmatannya Allah dengan tidak adanya terima kasih. Ghayyarallahu ta'ala mongko ngowahi sapa Allah ta'ala ma ing barang mannahu kang wis paring sapa Allah ing ma ilaihim maring kaum minal ihsani nyatane kebaikannya Allah. Karena mereka telah merubah kenikmatan Allah dengan tidak adanya taat atau taatnya dirubah. Yang kemarin bagus malah sekarang nggak bagus. Itu merubah ketaatan. Wong diwehi nikmat kok ketaatannya malah dirubah. Itu secara tidak langsung ngerubah nikmatnya Allah dengan cara ngerubah ketaatannya. Taatnya bagus malah berubah jadi elek. Maka kebaikan Allah kepada mereka pun dirubah. Ghayyarallahu ta'ala ma ing kebaikan. Mongko Allah ngerubah ma ing kebaikannya Allah. Mannahu kang wis paring sapa Allah ing ma ilahim maring kaum. Kebaikan Allah pun dirubah. Minal ihsani nyatane kebaikan wal karomilan loman. Jadi lomane Allah dirubah malindak loman. Kebaikan Allah dirubah malindak baik. Goro-goro diapii Allah malah merosot pengabdiannya kepada Allah. Wajtama'at lan dadi kumpul sapa hukamaul Arab, ulama-ulama hikmah Arab, wal ajami lan ulama hikmah ajam. Kumpul ala hadzal lafdha ing atase iki lalapat. Faqalu moko ngucap sapa hukama asyukru utawi kang aran syukur iku qaidun ni'am naleni piro-piro nikmat. Kalau menurut saya namanya syukur itu ngikat nikmat. Wa qalu lan ngucap sapa hukama asyukru utawi kang aran syukur iku qaidun naleni lil maujud maring nikmat kang bos wujud. Wasaitun lan iku berburu lil makut maring barang kang durung wujud. Kalau menurut kalian syukur itu apa? Oh, pandanganku beda. Apa itu? Syukur itu adalah mengikat kenikmatan-kenikmatan Allah yang telah diberikan kepada kita dan mengikat dan berburu
kenikmatan yang belum diberikan. Jadi golek mana yo, golek kidang, golek mana yo, golek nikmat. Carane piye? Bersyukur. Mencari nikmat Allah yang belum diberikan, carilah. Caranya bagaimana? Bersyukur. Nyukuri apa? Nyukuri yang sudah diberikan. Jadi matur suwun Pak Cipulan, engkau telah memberikan sedekah kepada saya. Ini mensyukuri sedekah yang telah diberikan. Dengan syukur ini secara tidak langsung mencari pemberian yang belum diberikan. Oh iya, sok-sok tawa ini. Nah, ya toh. Kok ngono ya Pak Haji? Yo mergone kuwi nglegake aku. Secara tidak langsung kamu itu loh mengikat sesuatu yang telah aku berikan dan secara tidak langsung mencari dan mengharap sesuatu yang belum aku berikan. Itu namanya syukur. Jadi syukur itu mengikat pemberian-pemberian Allah yang telah diberikan dan mencari pemberian-pemberian Allah yang belum diberikan. Matur suwun Gusti, engkau telah memberikan nikmat yang luar biasa. Rupane nikmatul iman. Mula dengan nikmat ini tidak aku sia-siakan. Dan nikmat mata maka akan aku gunakan untuk hal-hal yang membuat panjenengan tambah ridho, tambah demen, sehingga bakal maringi moto maneh apa piye. Wa kana lan ono apa kelakuan iku yukalu den ucapake apa an-ni'am utawi pira-pira nikmat iku idzaru iyat tatkalane direksa oleh ngreksa bisukri kelan syukur. Waya mongko utawi nikmat iku atwakun koyo kalung. Nikmat itu kalau dijaga, direksa dengan bersyukur, syukur itu berarti ngreksa. Dengan bersyukur berarti ngreksa nikmat. Maka nikmat itu bagaikan kalung. Bangga nemplek neng gulu, ora lunga-lunga. Jadi matur suwun Gusti, lakal hamdu wa lakal syukru ya Allah. Engkau telah memberikan nikmat mata bisa melihat dengan sempurna, maka akan saya perjuangkan untuk melihat hal-hal yang membuat engkau tambah demen. Kalau begitu nikmat itu bagaikan kalung sing ora bakal ucul-ucul. Wa idza ru'iyat lan tatkalane den reksa apa nikmat bil kufri kelawan kufur. Kaya mengko utai nikmat iku aglalun koyo belenggu. Lek nikmat kuwi direksa kanthi mengkufuri, maka bagikan belenggu. Wa syukru utawi syukur iku ala salasati aujuin ing atase telung werna. Syukur itu ada 3 macam. Syukrun suwiji syukur bil qalbi kelawan ati. Atine syukur. Wa syukrun nan syukur bil lisani kelawan lisan. Wa syukrun nan syukur bisa iril jawarihi kelawan sekabai anggota tubuh. Wa syukrul qalbi mongko utawi syukuring ati iku ayak lama yen to ngaweruhi apa ati annan ni'am kullaha temasatune nikmat-nikmat yo sekabe nikmat iku minallahi ta'ala saking Allah. Ati bersyukur itu mengetahui bahwa semua nikmat itu dari Allah. Jadi hati mengakui dan mengetahui bahwa semua nikmat itu dari Allah. Berarti hatimu syukur. Qala Allah Ta'ala wa ma bikum min nikmatin wa minallah wa ma utawi barang wa ma utawi nikmat bikum kang tetep kelawan sira kabeh min nikmatin nyatane nikmat iku fa minallah moko saking Allah.
nikmat-nikmat yang ada di tubuh kamu itu dari Allah. Kowe diwehi nikmat moto bisa ndeleng, gunakno untuk ndeleng hal-hal yang membuat Allah tambah demen. Lek mbok gunakne terhadap hal-hal yang membuat Allah tambah murka, itu namanya mengkufuri nikmat, membuat Allah yang memberi tambah bentuk. Wa syukrul lisan lan utawi syukur lisan iku asana ngelem Allah taala ing atase Allah taala. Wa kasratul hamdilan ngakeh-ngakehke muji wal madkhilan ngelem lahu maring Allah. Kalau syukur lisan itu ngelem marang Allah, ngakeh-ngakehke puji tur ngakeh-ngakane pangalem marang Allah. Itulah syukur lisan. Jadi syukur lisan itu matur suwun Pak Fulan, matur suwun Pak Fulan. Matur suwun itu sebenarnya ngelem. Kamu orang baik Pak Fulan. Sama dengan begitu. Dengan matur suwun Pak Fulan, matur suwun. Itu ngelem. Kalau ngelem itu tulus dari hati, maka tembus ke hati Pak Fulan. Lain kali kamu akan diberi lebih dari itu. Apalagi terhadap Allah. Wa yadkhululan manjing fiing dalam mas'alai syukur lisan. Opo at-tahaddusu nyeritake bini'ami kelawan nikmat-nikmat. Wa idharuha lan mertelake nikmat. Wa nasruha lan gelar nikmat. Termasuk bersyukur dengan lisan, tahaddus bin nikmat. Jadi tahaddus bin nikmat, nyeritake kenikmatan-kenikmatannya Allah, ngitok-ngitokke kenikmatannya Allah, gelar kenikmatannya Allah. Tapi yang ini le ora bisa noto hati, riak, pamer. Tapi yang ini kalau tidak bisa noto hati, riya, pamer. Alhamdulillah aku sudah 15 tahun poso terus, tidak pernah mukel. Allah menolong aku bisa jalanin poso. Ini memang tahadus bin nikmat. Tapi hati-hati, lek iso noto hati, itu riya malah. Iman-iman 15 tahun lebur goro-goro liya. Wa syukrun wa ma bikum bin ni'mah wa nasruha qala Allah taala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits wa qala lan dawu sapa Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, tadzakkaru padha ngiling-ilingo sira kabeh an-ni'am ing pira-pira nikmat-nikmate Allah. Fa inna tadzakkuroha moko temen satune ngiling-iling nikmate Allah iku syukrun aran syukur. Jadi sudah sekian tahun eling maneh. Alhamdulillah, saya dulu kalau tidak dapat taufik dari Allah, mbuh aku jadi opo. Nah, aku dulu orang bejat, tidak kena. Tapi begitu ada azan kumandang, mengetuk hatiku, dur aku tadi wong baik. Ini semua adalah taufik minallah. Sudah berjalan setahun yang lalu, masih iling-iling. Itu namanya juga mensyukuri nikmat. Juga ngiling-ngiling, itu termasuk ngiling-ngiling nikmat-nikmat Allah walaupun sudah berlalu. Wa min syukrun wa min syukril lisan lan iku setengah saking
syukur lisan aitun khalih malih syukrul wasaiti utawi nyukuri perantara-perantara bisana iklawan ngelem alaihim ing atase wasait, termasuk mensyukuri nikmati Allah dengan lisan ialah mensyukuri perantara-perantara dengan ngelem mereka. Jadi terima kasih Pak Fulan, terima kasih Pak Fulan. Sebenarnya Pak Fulan itu perantara yang memberikan nikmat hakikinya Allah. Tapi termasuk bersyukur lisan antara lain berterima kasih terhadap perantara-perantara wa du'a ilahum lan dongake lahum maring wasaid. Terima kasih Pak Fulan, muga-muga ekonomimu tambah berkah, keluargamu tambah ayem, tansah diridhoi terus oleh Allah. Nah, ndongake iki termasuk bersyukur bil lisan, termasuk syukur dengan lisan, syukur kepada Allah dengan lisan, antara lain ngelem perantara-perantara lan ndongake. Wa fi hadisin Nu'man, lan iku ing dalem hadisin Nu'man ibni Bashirin radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh man lam yaskur utawi sapa wonge iku lam yaskur lamun ora nyukuri sapa man al qalila ing kithi lam yaskuril kasiro moko ora nyukuri sapa man al kasiro ing akeh. Wa man lam yaskurin nas lan utawi sapa wonge iku lam yaskurin nas ora nyukuri sapa man annasa manungso lam yaskurillah moko ora nyukuri sapa man ing Allah. Kalau tidak terima kasih kepada perantara, kepada orang yang memberi, maka dia berarti tidak terima kasih kepada Allah. Wa an Usamah lan riwayat saka Usamah ibni Yazid ibni Zaidin radhiyallahu taala anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, askarun nas utawi luweh syukur-syukure menungso lillahi maring Allah iku askaruhum luweh syukur-syukure menungso linnasi maring menungso. Orang yang paling bersyukur kepada Allah adalah orang yang paling bersyukur kepada manusia. Wa sayatilan bakal teko apa al-kalam ala hadzal makna fi akhiril kitab insyaallah taala inda kalamil muallif alaih wa syukru sa'iril jawari wallahu a'lam bissawab.